Pintas, kalau salah mohon maaf. Yang saya hormati Kiai Rusdi, yang saya hormati Ketua MWC NU Martapura Haji Tulbatul Apandi, yang saya hormati Ustadz Didi, yang saya hormati Bapak Kades Sarno, ada di belakang ini Pak Kades Kota Baru Selatan. Yang saya hormati Ibu Camat Martapura, yang saya hormati Ibu Denai, Ibu Kades Desa Sukomulyo. Mungkin ibu-ibu sudah kenal, ibunya sering ikut pengajian. Inilah istri saya yang tercantik. Yang saya hormati juga Ibu Kades Yuspik di samping saya. Yang saya hormati seluruh perangkat desa yang sempat hadir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pemuda, pemudi, serta bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, semua yang saya hormati. Yang pertama, saya ucapkan selamat datang terkhususkan kepada Bapak Kiai Ayong. Ini desa kami, Desa Sukomulyo, Kecamatan Martapura, Kabupaten Oku Timur. Termasuk kepada ibu-ibu yang hadir dari beberapa desa tetangga, saya ucapkan terima kasih sudah sempat hadir, selamat datang. Kami mohon maaf apabila dalam penyambutan, penempatan yang sempit, panas, mungkin makanan minum yang diberikan kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan saya ucapkan kepada terima kasih kepada seluruh masyarakat Desa Sukomulyo, seluruh panitia yang telah membantu acara ini. Alhamdulillah dari awal sampai akhir lancar, tidak ada halangan apapun. Dan yang terakhir, tadi kan aku ini ngecek, bapak ini kan dari TNI, jadi mato tuh kiri kanan dicek, mano yang semangat, mano yang tidak semangat. Apalagi tadi nyanyi, nyanyi Indonesia Raya itu wajib. Kita ini duduknya di Indonesia, jadi harus apal, harus benar-benar. Termasuk nyanyi-nyanyi NU tadi harus apal juga. Dia harus sinkron, dilatih. Jangan ngerti. Indonesia Raya aku yakin udah apal semua. Kita kan dari SD. Ah, jadi benar-benar Bu, apalagi menghadap tiang bendera. Karena para pahlawan, baik dari tokoh agama seperti Kiai Hasim, ah, itu pejuang pahlawan, Sudirman. Jadi benar-benar dinikmati, direnungi. Itu harapan saya. Nah, tadi saya lihat ada lima orang saya lihat yang semangat ngaji, nyanyi. Orangnya sudah aku tandoi kalau dapat hadiah dari aku. Nah, itu. Yang 2 koin nah ibu nah, mbah 2 koin sini. Nah ini yang dua itu sebelahnya. Nah berdua, kamu berdua tuh iyo. Ah. Aku nyingok masalahnya. Dia ngaji semangat, woi. Yo, kalau galak ngaji nyanyi itulah semangat. Sikok lagi dua orang yang nyanyi lah, joget itu tadi sini. Kacamata 2 kok di sini. Iya berdua. Aku nyingok masalahnya. Gerak-geriknya wah semangat ini. Sini. Kasihkan itu Bu, tolong Bu. Nah, satu lagi tahu aku ibunya ini. Jadi dia nyanyi NU tadi ku jengok semangat, Indonesia semangat, termasuk ngaji tadi kulihat ibu ini Semangat. Nah itu yang dicari. Jadi kita tuh dapat berkah, jangan cuma datang wae. Ya Bu ya. Cuma 5 ekor. Kaget kalau Pak Kades dapat rezeki, ada lagi acara insya Allah ya. Nah jadi tambahan sedikit, benar kata Pak Rusdi tadi, kita ini hidup harus banyak sedekah. Sedekah itulah membawa berkah. Yakinlah kamu. Sayang-sayang apalagi ada, njuk-njuk kebaik. Dak katik dikit jadilah. Makanya Pak Kades ini sehat. Wong pening nyengok yakun. Dari mana Pak Salman? Bukan masalah dana desa. Ya. Ada baik pengejuk-pengejuk itu. Tanya sama Pak Ustadz Rusdi. Aku kemarin nyumbang kepada Allah. Mudah-mudahan dijabah oleh Allah. Nah khusus untuk anak yatim tadi kemungkinan di bulan 10 Pak Ustadz. Karena aku di bulan 10 itu pesan lagi tiket. Jadi itu yang ingin saya sampaikan, bukan aku sombong kepada Allah Subhanahu wa taala, inilah tanda saya sebagai pemimpin, sebagai umat Islam, sebagai pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah yang bisa aku berikan. Karena yang dibawa cuman amal dan perbuatan dan kain putih. Kalau yang lain-lain itu tidak ada gunanya. Nah, itu aja. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, 31 Januari hari lahir Nahdlatul Ulama, didirikannya di Surabaya. Acara selanjutnya adalah Mau'idatul Hasanah untuk menambah ilmu kita. Marilah kita mendengarkan Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Ayang Ismail SEMH. Kepada beliau dipersilakan. Jeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin Muhammadin angel mendoh Muhammadin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul awalin wal akhirin illa yaumil qiyamah. Amin. La haula wala quwata illa billah al-aliyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabatum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu man qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qulillahil masyriq wal maghrib yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum wasata litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum sahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama may yattabi'u rasula mimma yanqalibu ala aqibai. Wa in kanat lakabiratan 'alal ladina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Innallaha bin nasi ra'ufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'. Fala nuwaliyannaka qiblatan tardhaha fawalli wajhaka satral masjidil haram. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabil karim wa nahnu ala dzalika minas sayyidin nasakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para masayih, para yai, para asatid wa asatidah yang sangat-sangat saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Kades Sukomulyo yang sangat-sangat saya hormati, patut kita contoh. Kalau di desa lain mungkin ada pemimpin jarkoni, sampean ngerti? Iso ngajar ning ora iso nglakoni. Saya baru ketemu kades ngangkat wong umroh. Saumur-umur kula keliling Palembang, Jambi, baru di Sukomulyo ada kepala desa ngangkat jos. Berarti lek sok entek dipilih neh. Nggih Bu nggih? Dipilih neh. Ben dadi kepala desa terus seumur hidup lek oleh. Apik kowe ngono kuwi ya. Bapak Ibu sekalian, khususnya jamaah Triwulan ya, semua yang hadir yang sangat-sangat saya hormati. Pada hari ini saya bersyukur kepada Allah, saya bisa hadir memenuhi undangan Bapak Ibu sekalian. Ini semua karena izin Allah Subhanahu wa taala. Kula malah pun lali jadwale. Nek mboten Pak Ustadz Susilo niki ngebel wingi, koyoke mboten dugi, Pak. Hari ini saya kebetulan ada jadwal manasik haji. Dino Minggu niki kula manasik haji. Jamaah kula niku enten 418 sing ngajeng mangkat haji tahun niki. Dadi kula niku tiap tahun ngeterne tiang haji, tapi kula mboten haji, nyambut gawe. Karena haji itu seumur hidup cuma satu. Kanjeng Rasulullah niku riyen hajine ping pisan. Begitu haji langsung wadak, tutup. Jadi umatnya nggak boleh haji dua kali. Lek arep dua kali berarti badal haji. Apa mamae, apa bapake, nggak ada haji dua kali. Sekali haji mabrur mardut ya kuwi. Nggak ada haji ulangan. Ya, satu kali seumur hidup bagi yang mampu. Nah, berarti Pak Kades kan mampu ngumrohne wong. Lah, itu hebat Pak Kades. Muga-muga rezekine kathah. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, sampean pun kenal kali kula niki. Belum kenal. Kula niki asale Lampung Timur. Lek sukune Cina. Lah lek Cina kuwi mesti iso omong Jawa. Tapi lek Jawa ora iso omong Cina. Nggih napa nggih? Lek Cina iso omong Arab. Tapi wong Arab ora iso omong, lah kuwi angel. Mergane ngeten, Bu. Sadaleke kula ngaji niki. Cina kuwi tulisane dari kiri ke kanan iso. Dari kanan ke kiri iso. Kon dhuwur mengisor iso. Kon ngisor mendhuwur iso. Makanya Cina kuwi enek ning ngendi-ngendi. Ngapusi wong Jawa. Kira-kira aja kula buka rahasia nih, supaya sampean ngerti. Nek enek Cina ning desane sampean, sampean kudu hati-hati. Cina kuwi ora tau pinter, ning akale akeh. Lho, nggih napa nggih? Nah, saiki ngajine ora sadot. Sampai nek nandur karet, aku kan sepanjang jalan ngelihat karet Pak Lurah. Sepanjang jalan ngelihat karet. Jadi itu saya bisa jadi bahan ngaji. Kan Allah bilang di mana kamu ada, kamu lihat lingkungan itu. Ngajikan kepada mereka supaya mereka ngerti. Ora Quran ae ngaji karet barang yo ngaji lho Bu. Kira-kira sampean nek duwe kebun karet iso duwe duit apa ora? Lah, kuwi kudu ngaji supaya ora iso gurung njikuki karet didol karo Cina. Njikuk karet didol karo Cina, kuwi dihapusi sampean. Kok nek nggone Cina mesti dihitung ini kadar airnya agak tinggi. Wis dimplok Cina kuwi. Ya, Lampung Timur Pak Lurah. Lampung Timur itu petani singkong. Harganya sampai turun 550, maka demon Lampung Timur itu. Nah, sekarang udah berapa? Lah, sudah 900. Kulit Cina ora di demon, ora bakal munggah. Maka lek karet kene medun sampai demon. Nah, ora sunati Cina. Ini satu. Semua pertanian itu dikuasai oleh Cina. Kena apa mripate padha, malah melek awak dhewe lek Cina ngene iki lho mripate. Malah melek awak dhewe lho Pak Yai ya. Malah melek kaya awak dhewe iki lho. Kok sampean ora iso? Ya, malah sing ditiru judi online. Kuwi gawene Cina kuwi. Kula cerita niki nggih. Mbah kula riyin iki cerita iki. Mangkat ning Indonesia kuwi modale kathok ndek. Cina kan arang-arang nganggo kathok dawa ngirit. Lek wong Jawa kan dawa. Kuwi setahun entek, Cina dadi telu kuwi. Kok Cina kono nganggo kathok ndek, nganggo kaos oblong, sendalan jepit. Ora nggawa modal apa-apa. Melok kapal POC zaman Londo biyen. Turun di Pulau Bangka. Ilmune apa Cina kuwi? Main kertu. Judi kuwi. Wong desa Bangka penduduk asli niku dia belum bisa main kartu, diajari karo Cina. Wis pinter kabeh wong sak desa, Cinane mandek lek main kartu. Wis Cina ngono kuwi. Kabeh wis iso, Cinane mandek main kartu. Terus ngopo Cinane? Gawe pabrik kertu. Iki ya sing seneng judi online sampean rungokne iki. Melarat sampean nggak bakal sugih. Entek duitnya sampean tiga sak Cina kuwi. Neng HP kuwi lho. Semua perjudian, semua apa saja ada di HP. Lah kula kan bae. Nggih napa nggih? Ojo main kuwi. Bangkrut donyamu sak pira entek. Lho piye wong bandare 99 awakmu gur siji. Ora bakal menang 100 kuwi sak bandare. Bandare 99 awakmu siji. Gak bakal menang. Kowe lek menang sepisan kuwi nggo umpan ae ngentekne omahmu. Ya, ngajine ngono ae. Lek ngaji karo Cina kuwi aja bab Quran, malah kleru. Lek ngaji karo Cina kuwi aja bab nahu, sorob, ora genah. Nek ngaji karo Cina kuwi bab ekonomi. Wong Islam kuwi kudu sugih. Contoh, pada saat Nabi akan berbincang kepada Allah di depan Ka'bah. Ya Allah, bedakan cara ibadah umatku dengan umat yang lain. Mana Islam itu sama ibadahnya dengan umat lain? Kan nggak sama. Lek bapak kula niku nganggo sodo telu. Dupa kuwi lho, ngerti ya? Mangane Cina kuwi sugih-sugih wong sogok lho, Bu. Ora kena wogok rene. Makane kiblate wong Cina kuwi ngalor ngidul ngetan. Lah nek Islam ngadepe ngulon. Ayat sing kula waca wau lho. Dari mana kamu berangkat, dari mana kamu pergi, kamu tetap menghadap ke Masjidil Haram. Wis tok. Ora oleh. Nek Cina kan ora entuk kono, balik rene. Iki lek tak duduhi sampean. Ya. Golek ora entuk kene, nyogok kene neh. Dadi ngalor ngidul ngetan ngulon. Lek Islame entuk ora entuk panggah ngadepmu ngulon. Berarti wajib so. Nah, iki Rajab iki ngono kuwi. Rasulullah nyuwun, ya Allah, bedakan umatku dengan umat yang lain cara beribadah. Terus sampean krungu to mboten niku? Jibril terus dugi niku. Apa yang dibaca oleh Rasulullah pada saat di depan Multazam? Tengah jenge Ka'bah. Multazam niku niki pintu Ka'bah, niki Hajar Aswad, enek polisi sing gantung neng Ka'bah kuwi, kuwi neng bokonge polisi kuwi jenenge Multazam. Iku makom mustajabah. Apabila kita berdoa didengar dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diminta oleh Rasul? Rasul itu kalau minta dengan Allah mesti nyembah terus memuji Allah. Makanya sampai nek nyuwun kali Gusti Allah niku kudu muji Allah riyin, terus maca selawat riyin. Nek wong NU ngono kuwi, ya Bu ya. Pokoknya sampean ndonga ora muni selawat ora bakal tembus. Kula pun ngalami, kula pun 40 tahun dadi wong Islam. Biyen ora nganggo selawat, ora tembus-tembus. Begitu kula maca selawat, berwol. Berwol duit niku. Sampean enggak percaya? Nandur karet. Ayo nandur sawit. Aja menenge nang omah. Sholawatan sampai monyong di mulut kita. Kalau kita tidak berusaha tidak akan dikasih Allah. Itu Pak Lurah itu hebat itu. Sampean belum baca sholawat sudah ngasih umroh. Berarti mau datang ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, niki kalau saya studi banding lah, ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, kenapa orang lain bisa, kita tidak bisa? Harus punya prinsip seperti itu. Kula riyen Bu, pas mlebu Islam niku, kan dereng saged napa-napa kula. Rabi karo wong Islam. Nek lanang kan dadi imam. Laki-laki itu kan jadi imam itu. Ayatnya sing diwaca kuwi kulhu karo kuliah. 10 tahun maca kuwi ae. Coba, tapi kalau mboten minder. Bojo kula teng wingking niku, Mas, apa gak enek ayat liya to? Kok kuwi sing mbok waca? Aku ki wong anyar. Dadi nek kon maca Quran urung tak iso. Syukur-syukur enek wong anyar iso maca kulhu karo kuliah. Mendingan aku timbang Cina-Cina lain kae. Nggih Bu nggih. Tapi nyatane Bapak Ibu, kulhu kuliah kula niku dimirengake kali Gusti Allah. Gusti lek ndonga nganggo Jawa. Gusti kula niki ayong. Ya yong aku ngerti lek awakmu saiki nyuwun karo aku. Nggih Gusti, awakmu njaluk apa? Coba. Kula njaluk mobil Gusti. Dikai mobil kula, Pak. Sampai ngerti kok ngendi duwite iki? Pabrik Gunung Madu 10 bulan nggak hujan. Waktu itu tahun 98 kita punya kemarau 10 bulan. Kebetulan Rejeb niku kula diundang ngaji. Ngajine angger muni ae urung iso kok. Diundang ngaji, selesai ngaji sing duwe Gunung Madu kuwi Cina Malaysia niku maju ngeten iki maju. Pak Kiai, ini sudah 10 bulan tebu saya nggak kena air. Tolong Pak Kiai doakan supaya hujan. Aku yo mbatin zaman semono. Doa udan sing endi iki? Lho kiai nyaran ya Pak ya. Terus kula kelingan niku napa Abu Nawas. Sampeyan ngerti Abu Nawas? Abu Nawas ki pas tawaf macane ora liya-liyane tapi bacanya Rabbana atina fid dunya. Lu kan sapu jagat tuh kuwi. Wah, aku ndonga kuwi ae. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Batin, Gusti tulung kula Gusti. Sapa ngerti niki dalane rezeki kula. Turun hujan, Pak. Itu bukti waktu tahun 98 pas krisis moneter. Jadi wong anyaran iki dirungokne. Kados kula niki nek ndonga dirungokne Gusti Allah. Gusti kula nyuwun tulung, tulung. Nek robana rompan kula nyuwun tulung. Ambrol, Pak. Apa doa saya mustajab? Boten. Nasib pas api. Pas kula ndonga udane medun. Nggih napa nggih? Walah, iki jelas kok duit akeh iki. Terus kalau mulai medun niku mau kopi apa teh, Pak? Wah, teh ae aku. Enggak mandek udannya. Padahal enggak pernah hujan 10 bulan. Malam itu sampai subuh hujan, Pak. Gusti Allah sayang kalih kula. Iki wong anyar kudu diangkat. Aku ngerti kuwi. Nek ora diangkat kok malih neh iki. Mlebu Kristen neh. Diangkat kalih Gusti Allah. Pas kula salaman biasanya nek kiai itu nek balik kan diamplopi to. Kula salaman ngene. Lho kok tipis. Tapi kalau saya anu niku ngendika kiai kula riyin pira wae diwehi tampanono. Sing ikhlas, aku kelingan Pak Yai. Teko dalane jenenge penasaran ya. Kula rem mobil kula. Kula suwek. Senes duit cek. Wah, mesti akeh. Kula buka 1 miliar saja. Sampai dino iki ora enek sing ngundang nek. Sing urusan udan kuwi. Itu satu bukti Allah itu sugih napa mboten? Tapi harus melalui perantara. Maka wong Islam kuwi kudu akeh silaturahmi. Contohnya wong NU tiap malam Jumat jenengan yasinan. Kuwi gunane silaturahmi. Sing wajib ki yasinane apa silaturahmine? Loro-lorone wajib. Yasin kuwi Quran. Nek wong liya ngomong apa to wong NU kudu yasinan? Ora Al-Baqarahan, kedawan. Al-Maidahan ngono, kedawan. Beseke selak bosok. Maka yasinan. Yasinan kuwi ngopo? Diwaca terus. Itu lakon uripe awak dhewe dari mulai lahir sampai kita meninggal dunia, tertulis di dalam surat Yasin itu. Sampai waca kuwi. Wa ma nu'amirhu nuna kizhu fil khalqi afala yaqilun. Apabila aku panjangkan umurmu, Gusti Allah lagi, apabila aku panjangkan umurmu maka aku kurangi nikmatmu. Kuwi catatan aja mbok waca ae, dilewati terus. Ya. Ya, wa ma nu'amirhu nunakishu fil khalqi afala yaqilun. Apabila aku panjangkan umurmu, aku kurangi nikmatmu. Contoh, sapa sing urung kenek asam urat? Lah iki bukti Yasin lho, Pak. Nggih napa? Sapa sing urung kenek diabetes? Nah, pengen. Nah, yasinan sampean. Pokoknya sing akeh ora gelem yasinan kuwi mesti kena diabetes. Tangga kula niku dijak yasinan moh, saiki ora iso mlaku. Mlakune ngene-ngene kuwi. Kuwi ora gelem yasinan. Sampai aja melok-melok wong liyane. Wong NU kuwi wis tak hukum iki. Hukumnya wajib lek yasinan kuwi wong NU kuwi. Meskipun tidak dilakukan oleh Nabi. Nabi orang bilang kan tetangga awak dhewe kuwi lek ngomong yasinan itu enggak wajib. Nabi itu enggak pernah melakukan yasinan. Loh, sing mulai yasinan kuwi Sunan Kalijaga, waline Indonesia. Putra asli Indonesia Sunan Kalijaga. Gara-gara napa niku? Ndelok wong Bali, wong Hindu niku. Eng wilaheng karo kene. Sunan Kalijaga tertarik supaya orang Hindu ikut Islam, tiru-tirulah Sunan Kalijaga, tapi diganti la ilaha illallah. Kuwi ilmu cara mengait mengajak orang untuk masuk ke dalam Islam. Ojo dilok-lokne, wis ngerti ora salat mbok lok-lokne. Ya paling males salat. Nek wong ora tau ning masjid, mlebu ning masjid pisan, lho sampean kok dengaren. Sesuk ya ora mangkat neh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Enek wong ora tau yasinan, mangkat yasinan lungguhe ning jaba karo ngobrol sampai ngelok-ngelokne. Kae iki yasinan niate piye? Kok ngobrol ae? Bene ae. Kuwi arep teko wis alhamdulillah. Mamang iki kula jenahne nggih. Apa bedanya baca Yasin dengan yasinan? Beda. Lek baca Yasin jelas membaca ya. Lek yasinan ngobrol. Berarti lek neng jaba nek wong ngobrol kuwi jenenge yasinan. Aja diseneni wong yasinan kok dhek. Nek niate maca Yasin kudu mlebu masuk. Wah, niat aku mau baca Yasin, masuk dalam. Kalau mau niat yasinan nang jaba. Ngobrol karete saiki piro regane? Oh, sekarang sudah 14 sekian. Alhamdulillah iku yo yasinan. Tapi ora maca Yasin. Apa bedanya Jumatan dengan sholat Jumat? Wah, kalau sholat Jumat itu jam 11 itu udah siap mandi, pakai baju yang bersih, kupluan, wis wudu mangkat ning masjid lungguhe ning ngarep. Ora sing ngarep kebek sing nomor 2. Yang di nomor 2 penuh, nomor 3. Itu sholat Jumat. Lek Jumatan, ki lek Jumatan iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok kupluk mangkat. Lungguhe mburi dhewe. Khotib pidato dhek. Pokoke lek sampean ning masjid Jumat ndelok wong kene iki. Lah kuwi Jumatan. Lah maka setiap ada akhiran an itu mesti kerjaannya nggak bener. Nggih Pak nggih. Sampean duwe mobil, aku arep tuku mobil-mobilan, lah pasti dua anakmu. Aku arep tuku mobil lah, pasti ke dealer itu. Maka setiap ada akhiran an, kula riyen sekolah niku diwarai Pak Guru, setiap kalimat ada akhiran an, aku hati-hati. Nang diu pengajian, lalah. Aku ora percaya, mesti ngrunding tangga terus kae lho, maune ora klambine elek saiki apik. Kuwi pengajian kuwi. Nggih napa nggih? Nek sampean lungguh ning kene kok ngrungokne kiyaine ngaji, kuwi jenenge ngaji. Aja dikean. Eling-eling ya. Solek mangkat takon nang ndi yu? Ngaji. Nek sampean lali pengajian alat rasane tanggane kuwi. Ora nganggo gelang pamer. Padahal palsu. Sampean kuwi Bapak Ibu sekalian, khususnya ibu-ibu ya. Sampean nek sugih ora usah pamer, wong ngerti. Mbok nganggo cilik kuwi mesti asli. Lek wong susah nggawa gede kuwi, alah. Mbok pamer panggah kuningan. Nek ora sampai mangkat umroh tuku emas palsu. Pak Lurah itu. Sepanjang Masjidil Haram keliling itu ada banyak orang jual emas persis tapi palsu. Kok nek balik haji nganggo gede-gede kuwi, aku ora percaya. Kuwi mesti emas Masjidil Haram. Ya, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, niki hanya tukar pikiran. Kula mboten ngaji. Ya, tukar pikiran supaya kita semakin hari Islamnya semakin terbuka. Pikirannya jauh semakin dekat dengan Allah. Allah. Sing penting wong